tenang. Suaranya sebut pancen penak tenang. Hati-hati lho sampean dadi lampu lho. Lampu iki bunyi bretes lho. Iki ngetesi. Lah bunyi ngantuk nangis lampune iki. Mong mantan ini ya dineki ditepungi karo para nom-noman ngono para pamriksa. Jadi seni budaya ini paling ngaji nuwun tenan. Terus pokok terima kasih Pak Sanjaya yang luar biasa. Yang ini wah blater. Nah iki mlebu ning daleme panjenengan iki sak ora-orane mangan gedang urung tutup wis disuguhi jeruk. Aku pengen jeruk. Jeruk tak ora tau cai disuguhi semangka. Aku mliwet semangka. Aku lha iki sakabeh ngramatan iki bedaran apa-apa enek. Bareng aku lu seneng aku iki krenteng aku nek dhewe kok kaduan ya wisune ombo. Dadi aku njuk ora teko. Kaya monggo silpanur maulita kene aku maniko seneng kayu Rita Lili Kakak ya weekend luar biasa ini sorawuh alhamdulillah. Luar biasa lho. Sound system-e wae kok kabeh digoleki sing serba terbaik iki.
sound systemnya mahkota ini kagungannya sahabat saya Pak Santoso mahkota bintang tamu nih ya juga yang terbaik yo yang Kediri weekend Salindri dalangnya terbaik oke dalangnya baik-baik saja aku orang tuh api orang ini mantung Pangroso kok pokoknya niat yang baik dari Pak Sanjaya tetap dikasih aplaus tetap semangat Aldi selaku sebagai seniman ini orang buat warga masyarakat pamirsa ing wonten dalu nika rawuh wonten dalem Pak Sanjaya ya. Lagune apa kepilut kula sapa sapa mendut kok jenenge kula barang dalem kita iki. Bapak yang diulik jenenge tembangé iki palikan jenenge tembang. Nggih matur nuwun kepilut. Terima kasih menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tunggalu Pak Jalan kalian terus dari pun badhe request penting diwatersno. Nggih. Saderengipun matur nuwun, sejahtera selalu. Saking bos napa iki? Kedok. Wo kelo, ae kolo. Angel tulisan terus iki. Wo kedok. Ibu lah harus tulisan iki. Ya apik lho iki. Nggih manut-manut Pak. Nggih kula aturi diwatersno lagu apik iki. Roh kuwi lagu sapa ya? Iya padha karo anu iki mau yang terbaik dari Pak Sanjaya iki. Kula lagu iki lagu terbaik. Rumah Samu ya. Coba Mbak Kris. Krisnya ini. Rorak.